Jadi royokan warisan niku nek kula Semerap, kula niteni, dereng wonten dunung. Malah sayan tiyang sing mboten royokan. Diwaris 700 juta misal. Yang sepaya pejah. Wis iki piye carane disangokno nanggone bapak ibu dhewek sing mati. Kira ke masjid, kira ke pondok tak nopo. Niku malah anake malah sae-sae. Tapi nek damel royokan wah mboten kira dunung. Damel mergawe tambah bangkrut. Damel urip loro-loron tambah. Tapi duka niki, tiyang rata-rata iku remen royokan warisane tiyang sepah. Nek saged jenengan pun Semerap ngenten ampun ngantos. Jadi tiyang sepah ninggali arta senajana guneme niku iki kanggo awakmu. Jawaban nggih ngoten mawon, tapi benjing nek pun pejah arta niku jenengan balekaken teng tiyang sepah. Carane pripun? Disedekahaken teng tempat yang tepat. Musholah napa teng masjid napa teng pondok.